Halo sobat, bertemu kembali dengan saya Wahyu Setiawan 27. Oke, dulur-dulur, balik mana karo aku ning kene. Iki aku pengen gawe pola omah tawon jarene wong-wong iki yo. Oh, iki aku gawe penggaris terus karo cutter. Tak potongi. Kudu telaten lah, hati-hati lur. Jo sampe mereset gua mana wis baleni. Ini kudu telaten rek, gak telaten semburat. Ini aja aku sak jam punjul kok. Yo iki sebab ongkos air beras iku larang. Bener gak iki para braser-braser sing wis pro. Yo telur larang soalnya kudu telaten, gak telaten semburat. Kayak ngene tanganku pegel kabeh rasane. Sepurane lho ya lur, aku nggawe basa Jawa, pengen ae sekali-kali rek. Nah, koyo ngene iki hasilnya lak wis dipotong kabeh, wis dibolongi kabeh, wis dikateri kabeh iki rek. Nah, saiki tak jajal rek ning kertas wae. Aku gak ono bidang pasan. Jajal ning kertas iki. Nganggu samrepen. Oke, aku nggak scoopy brown. Tak semprot tipis-tipis. Gak kandel-kandel rek, nggo soale kertasnya teles kabeh malah melingking kabeh nggo. Nah, koyo iki hasilnya. Sing koyo di body-body sing air berasan ngono iki. Iki kate tak dobeli tapi nganggo warna liyo. Semprot abang iki rek.
Iki hasilnya. Nah, koyok 3D toh, timbul. Oke, suwun. Wes didelok videoku. Ojo lali di like, subscribe, disebar-sebarno. Oke, ojo lali komen, suwun.